ana wong donga. Biasae umume iku ya apa isane sehat jasmani, sehat rohani. Lah terus sehat rohani ku sak benere ya apa? Ya nek sehat jasmani kok mati suntik, tuku jamu, tuku prokol, misale ngono nggih, kanggo ngobati apa? Jasmani. Sing sehat rohani, wong duwe pangeran ro pangerane, iku sehat rohani. Secara hakikat. Nek syariate atine gak sumpek, atine gak sedih, atine gak susah. Iku syariate hakikat. Nek sing kula hitung hakikate hakikat. Hatine bertemu dengan zat Allah. Iku jenenge sehat rohani. Dadi nek wong gak ketemu ambek zat Allah, awake sehat, atine gering. Kira-kira akeh ta mboten wong gering ati? Akeh. Atine gering. Polahe atine gak ngadap nang ngone zate Allah, gering. Akeh wong sehat jasmani tapi gering rohani. Iku mang duwe pangeran karo pangerane. Pertanyaane kaya ngoten, kula jawab tegas. Pun bener iki mawisan. Bener. Dene akeh wong sing debat pancene wonge gak bener. Bener. Dhe pangeran iku kudu ro. Mosok pangeran dhewe gak ro. Lamun wong Kristen karo Allah lu bener. Polane pangerane gak nang Allah. Masa wong Islam dhewe pangerane dhewe karo. Kok aneh, tapi nyata. Pertanyaan kedua, napa? Enak takon-takonan kula padha ambek mangan ana sambele. Nek kaya gak jamaah balon benda pinter-pinter. Pinter ah? Nggih. Benar sakniki ngandhape. Nggih. Iki dereng wae buyar. Tambahi. Apa saiki buyar ta? Setengah 10 kurang. Hah? Lha nek ampun iki sak kerja, bae sampe selak bowo. Mboten. Lha iki jam setengah 10 kurang. Ayo ngandhape dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Bab kiblat. Kiblat iku ana 5. Nomor 1 kiblat Ares. Kiblate malaikat kiram. Nomor 2 kiblat kursi. Kiblate malaikat kabin. Nomor 3 kiblat Baitul Makmur. Kiblate malaikat Jibril. Nomor 4 kiblat Ka'baitullah. Kiblate wong Islam. Nomor 5 kiblat fa'ainama tuwallu fasamma wajhullah, yaiku kiblate wong kang bingung. Kiblat iku 5. Kiblate malaikat, yaiku malaikat kiram, jenenge kiblat Aras. Jadi tempat untuk khusus malaikat kiram. Jenenge malaikat iku macam-macam, ana sing mirip menungso. Nek malaikat Jibril ana wong jenenge Jibril. Sing gak gawe jenenge iku sakjane ya bener. Tapi lamun ana gak dosa kok. Sing pantes iku kiram, Raqib, Atid, Cak Malik, jenenge lho nggih, cari dua. Jenenge kaya wong ya. Ya wong. Cuma bedane nek malaikat nganggo akal, gadek nafsu, nek menungso ana akal, ana nafsu. Ya, kaya ngoten. Terus saniki kiblat Ares iku khusus kanggo malaikat kiram, khusus. Gak oleh diurupi.
Mergo iki dadi rumus utawa ketentuan saking Allah. Malaikat kiram dikhususaken kanggo semedi beribadah taat marang Gusti Allah. Iku malaikat khusus iku. 5 iki. Malaikat khusus yang paling inti maksudnya. Tenaga inti. Nah iki. Nomor loro, malaikat kabin kiblate jenenge kiblat kursi. Jenenge tapi gak koyo kursi potongane. Cuma kiblate jenenge kiblat kursi, yaiku kiblate malaikat kabin. Kanggo apa? Kanggo taat nang Gusti Allah. Kiblat iku fungsine kanggo taat. Ka'baitullah ditekno ambek Nabi Ibrahim kanggo wong taat nglakoni perintahe Allah. Jenenge napa ngumeti? Tawaf. Sampeyan pun mriko. Dereng wis gak apa-apa wis. Ya iso-iso ya gak iso gak apa-apa. Sama mati gak iso rono ya apa? Ya gak apa-apa. Wong sing mampu tok. Sing gak mampu sing mendidik jika tuku pulsa, terus kapan mampune? Didik tuku klanting 3 buntel. Aku gak dikei pisan. Kapan isoke rono sampean? Gak iso rono sampai kematin. Bapak gak apa-apa gak dosa. Nggih gak iku gak ten blas onjane gak iso Lah katanya apa? Nah contohnya kayak sampean ngangkat trek, gak iso ya gak apa-apa jane trek diangkat. Ono lah umat sing kaya ngono trek kok diangkat. Kejaba nek treke didol duwike diangkat iku baru bener. Ana treke diangkat sapa iki? Limbat. Hah? Oh limbat, wong rambute tok glendeng kleler lho. Beke. Nek kaya ngono. Kekuatan garungane teko Allah. Nomor 3 yaiku kiblat Baitul Makmur. Kiblate malaikat Jibril. Baitul Makmur. Baitul Makmur itu tempat sing paling aji, tempat sing jitu, tempat sing mewah, tapi diserahkan kepada malaikat Jibril. Itu inti yang nomor 1. Malaikat Jibril itu Quran 30 juz, sapa sing nyampekno? Malaikat Jibril. Saiki 30 juz wis lunas, wis gak ono maneh. Malaikat Jibril tetap bekerja. Kok kalau ngomong bekerja ngene lah, ya gak ibu-ibu. Sampeyan ro angin sih, godhong obat-obat. Nah, itu termasuk Quran, tapi tidak ditulis. Nah, rambut ireng dadi putih. Ya iku padha ae. Ya sampean gedene mlaku. Kegiatannya ya kaya ngono iku. Engko nek sampean berpendapat, malaikat Jibril saiki apa ya? Paling 30 dus kan iku wis mari. Apa tak sekak? Sekak apa iku? Tawaifian. Yo gak, yo abahe kok ngono iku. Tawaifian. Mene tak soleh, paling aduh tapi kula gak gak ngerespen. Hah? Nyemir rambut. Lho kono kaya ngono. Lho bener sing cemir kan kula. Lah sampean rambute putih ta? Iku variasi. Jarang lho wong dikek variasi nek gak dipilih ambek Allah. Dipilih apa nih? Dipilih iku umure. Apa rambutnya putih dipilih Allah. Sing rambutnya ireng gak dapat dipilih biasanya. Makanya nom-nom ngaji tauhid gak pantas. Lah kok ono ternyata iku api-api pemuda. Api-api pemuda. Nomor 4 kiblat Ka'baitullah. Oh, kiblat Ka'baitullah. Kiblate kok endi? Mekah apa Madinah? Nggon sampean karo. Alasane nggih kula derek nate mriku mboten semerap nek go Mekah. Ya bener ngomong ngono yo kan. Tapi kok cek nemene karo kabar blas. Lah ono kabare ya, Ka'bah ngene Mekah lah ngono sih. Mosok karo kabar. Insyaallah nek gak iso rono delok gone iku ae ngene YouTube. Delok ngene apa? Ngene internet. Wis padha mbek ide. Gusti Allah gampangno saiki.
Gak usah rono gak dhuwit ngono kok. Ono dhuwit 100.000 tukokno pulsa ya anake 50. Sampeyan tuku 30.000, sing 20 digawe tuku rokok, ya pas. Mangkane kadang-kadang utange akeh. Sapa? Pak Soleh, Pak Sapi'i, Pak Budi. Kula dhewe wis meneng wae lah. Apa durung nang wae iku. Oleh utang apa? Iki akeh wong donya duwe utang Allah, polane gak dikir non-stop. Lah dikir non-stop iku padha ambek derajate bayar utang. Sapa sing gak dikir non-stop besok diutang duwe utang Allah, berarti kono kok dilandrat jenenge yaumul hisab. Dina pertanyaan. Ngitung harta benda. Sampeyan tuku sandal. Regane piro? 11.000. Duit teko apa biyen? Polane gak dikir. Nek dikir gak marine sampai mati ku mang gak ditakoni wis. Batuku Honda, batuku Yamaha gak takoni. Bebas pertanyaan. Sing iku mang ditakoni. Yaumul hisab dina pertanyaan. Nakoni tok 40 tahun. 40 tahun nakoni tok. Wong situk iku diurus kabeh. Asapiin wis sketmet. Duit teko apa sampean? Dihitung terus. Nek kapane gak dikir non-stop, berhubung dikir gak ditakoni. Enak, gak ditakoni. Lha apa takon wong sing ngerti? Takon ya gak sing gak ngerti iku mang. Contone kaya wong kedisikan mati, karo pangeran. Kok opo ditakoni? Endi kon nek duwe pangeran? Dudurno aku saiki. Kok kuburan iku maksa. Malaikat iku memaksa ambek wong sing matine karo pangeran. Dipaksa. Dudono pangeranmu. Nek teman-teman duwe, nek gak iso dudono berarti kon gak duwe. Ngono, kuburan kula kandhani cek ero. Ibaratnya rambu-rambu iki. Rambu. Orang-orang publik, orang dunia, dengarkan saya bicara. Jangan sampai mati tidak tahu Tuhan ya. Kena adab kamu besok. Di mana? Di alam barza. Pasti malaikat sing nakoni kaya ngono takon apa? Gak takon harta benda. Sekolahmu tutuk endi gak takon. HP-mu piro? Gak takon. Sandal jejit ngarep, tengah, mburi piro kon tuku? Gak takon. Ini takon apa? Oh, pangeran sing hati-hati. Aja enak-enak go donya ngono tok ae. Perasaane urip terus ngono bae. Ana wong urip terus gak mati. Wong ngulo ya adik melunsungi kok. Sampeyan iso melunsungi? Enggak kan? Wis tambah gamoh. Wong ngule melunsungi adik mati kok. Tibane Kak bawa ke Madinah apa ke Mekah? Yo Kak, anu Kak bae. Ya kok Mekah syariat. Hakikate Kak bagus ndi? Hah? Nggih ngene kene gak apa-apa. Utawa ngene date Allah. Nggih. Panjang lebare piro? Rono ae. Ya gak takon akeh-akeh. Iku Pak Sapi rombongan ambek sinten? Meneh benjing go meteran nggih. Nang Mekah. Sampeyan rombongan ambek sapa no? Sepeda apa? Anu bit. Nggih Pak Budi. Ambek Pak Sapi. Nang Mekah sepeda motoran. Nek kepindro ukurane Ka'bah panjang lebar, Pak Sapi nggo meteran insyaallah pantes. Soalnya biasanya berkecimpung ngene ukuran. Nek Pak Budi gak pantes, yo meteran dadi opo. Umpamane ya. Baik kaya ngono. Wis gak usah rono sepedaan kok kepegelen kok sampe gak usah. Wis delok teko kene ae. Apa kena jauh? Kena, jerone Ka'bah kena apa maneh jabone. Halal ningali dulure. Apa itu? Oh iki, apa jenenge? Ka'baitullah. Ka'baitullah iku panggonane kok Mekah syariat. Terus nomor 5, kiblat fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Kiblate wong bingung. Lor iku ndi iki? Kula niku ndi? Kan sing dodono apa ora niku alas. Kan ana wong gua alas. Jadane kaya prajurit ditugahno alas. Kan gak ana wong kampung sing ditakoni. Wah, kula niki ndi bingung. Wis sembayange sembarang wis. Ngarani gukone ku kulon, babang ngadep rono.
Bona. Sembayange sah ngono, Mang. Ya sah, atine yakin, pasti kono kulon padahal tenggara. Diterima. Iku jenenge wong bingung, karo arai lho. Kene akeh sing takoni. Aku alas takon sapa? Takon bedes ya. Iya, gak iso masih wowo. Bedes takoni. Gak iso ngomong. Barang-barang ngono sakjane iso ngomong, berhubung kan sing dijak ngomong kok alas. Boleh ngomongnya, oh ngono tok, kan sing muruki soalé. Niki wau para jamaah kiblat fa ina ma tuwallu fasamma wajhullah, kiblate wong bingung karo kiblat. Endi kulon karo kan, wis sembayange sembarang bebas. Enak kan? Tapi syaratnya kudu bingung. Tapi nek sampean ro kono iku kulon, ada sembayang ngadep ngedan, sapa iki? Sah ta mboten? Ya gak sah wis ro kok ngadep ngedan, ro nek kono iku kulon misale. Adake ngadep ngedan, ngadep ngidul, ngadep ngalor. Gak sah. Nek teman-teman gak ro baru sah. Pun para jamaah cukup angge pelajaran tauhid tentang kiblat. Yeniku enten gangsal.